kita banggakan kepada anak-anak kita. Baik terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Rahayu, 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 rahayu. Pripun kabarin, Mbak? Oh, jaja tahe. Musik tahe sini. Baik, dulur-dulur dimanapun Anda berada, kebetulan saat ini saya berada di dalamnya Mbah Jati Supriyanto. Nah, Mbah Jati beliau ini adalah salah satu tokoh sesepuh, pelaku dan juga budayawan yang ada di Malang. Nah, ini kebetulan tadi saya mampir ke sini habis ada keperluan, terus kebetulan juga momennya kok koyoke niki ketinggalan pas sangat niki, Mbak. Ketaknya ya. Ketoknya niki Ketoknya. enten tumpeng, enten ubur ante. Ketinggalan kok mantun nembe enten acara niki, Mbak. Nah, niki mari ketiban katutan rezeki niki, Mbak. Iya. Nggih. Wonten acara napa menika, Mbak? Gimana ya wilujengan syukuran itu. Oh, rencana-rencana. Ambe siapa tenuan? Mukti. Mukti, Mas Mukti kali Mas Joyo. Ya. Ah, niki ngeten niki, Mbak. Kebetulan sangat niki. Enten acara ngeten niki, sederek-sederek niki wau sowan dateng mriki nggih menika ngucapaken rasa syukur istilah kali diwujudaken tumpeng berdoa bareng, Mbak nggih, donga sesarungan, Ritual wacana ritual bersama. Lah terus niki enten sing viral niki, Mbak, sing ingkang kula wingi niku ten Lereng Semeru. Lereng Semeru niku lho, Mbak. Kok enten sesaji sing ditendang, sing dibuang, dibintangaken. Lah niki miturut panjenengan niki kepripun, Mbak? Monggo diwedhar, Mbak, kersane dulur-dulur rencang-rencang ingkang ningali konten niki, video niki mangke semerap babakanipun masalah ukuran sesajen menika, Mbak. Monggo. Permasalahan ono sesajen sing di sepaki diuncalno. Iki awake dhewe ya prihatin tapi ya sabar ae. Sebab tak kira wong sing ngono iku mau wong sing gak Jawa. Oh, ngoten. Gak Jawa. Lah, wong sak donya iki lek diarani gak Jawa iku ya lucu. Sebab wong gak Jawa iku wong sing ngene Mas. Iki lho. Ya. Mungkin dhek gak ngerti makna. Sesajen berasal dari kata sajen iku ngajeni. Ngajeni sapa? Pertama ngajeni awake dhewe, ngajeni leluhure lan para makhluk lan semesta sing ana ing wilayah Gunung Semeru supaya apa? Enggal pinaringan waluya sejati Gunung Semeru supaya gak ngetokno lahar. Iku kan tujuan. Sekarang sesajen iku ubur ampene kembang. Lah kembang iki kan ambune wis enak. Wangi. Ini akan mengeluarkan energi positif di wilayah satu kembang ini saja bisa mengeluarkan energi positif minimal 2 meter persegi. Ini berapa kembang ini? Nah, kalau di Semeru dulu itu yang dibuang itu kan banyak bunganya. Itu bisa menciptakan energi positif. Nah tujuannya apa? Minimal manis sing mambu belera kaya ngono ana kembang dadi mambu kembang. Gak segera wis digawe logika. Dadi ngajeni sesasi ngajeni anane nek kono ora kabeh makhluk. Dadi tujuane ora liya ya golek keselamatan. Dadi lek ambek wong liya sampai disepak atas dasar jarine Allah murka iku sing Allah gak tau murka. Sing murka menungsone. Ya. Menungsone kok iso murka jane gak penet gak Jawa. Ngono lho. Gak ngerti apa-apa. Sebab kudu wong Jawa, kudu ajaran Jawa. Lek ajaran Jawa kabeh dihormati.
gak peduli agama apa kabeh dihormati sebab wong Jawa iku duwe etika. Wong Jawa iku duweni budi luhur. Mulakno ciri khas wong Jawa iku orang yang berbudaya. Lah orang sing berbudaya iku biasa rata-rata itu santun, nilai kesantunan, yaitu santun terhadap manusia, menungso kode seneng, santun terhadap makhluk-makhluk lain. Bahwa kamu ngerti atau tidak, di sekelilingmu ini ada makhluk-makhluk lain, perlu juga disantuni. Dia tidak mau mengganggu dan jangan diganggu. Nah, santun kepada semesta. Lah, dengan semesta ono aroma wewangian ini sehingga muncullah energi positif sehingga alam ini tidak akan murka. Ojo Allah murka ini waduh. Ning Gunung Semeru lereng iku biyen dhisik jamane wong Jawa mulai cilik mbah tahun 60 sampai sik iki meledos iki. Nggih. Sik iki meledos. Biyen akeh sajen. Barang wis ditekani mbok wong sing gak pati beres-beres malah meledos iki. Biyen mulai tahun 60 gurung tau lek ngomong watu-watu biasa. Tapi lek sampai meledos mengeluarkan lahar dan banyak korban belum pernah baru ini. Baru tanggal 4 Desember sore itu. Iku mbak jauh sebelumnya sih awal November kroso malah di undangannya mbak waktu acara patriarkal itu. Mari kita ramekan dan marilah kita beledoskan. Iku dino Kemis lho. Beledoskan undangan tersebar Sabtu yang beledoskan. Nggih, waktu menika kan kalau tasih eling dinten Sabtu teh menika kan acara hubungan niku kan ya asar niku kan kecamasan ya hubungan itu kabeh. Ya kira-kira wong 50 lah itu. Nggih. Lah itu ditandai dengan meletusnya Gunung Semeru. Tentang kaya tumpeng iki ya menika. Bentuke niki mun sewu ya kados gunung. Lah iki kan enten maknane saneh. Tumpeng kathik kuning iki kan lambang sinarningi Gusti Kang Murba Amesesa ya Gusti Kang Maha Gesang Kang Maha Kuwasa iku mangke. Lagi tumpeng iki sejatine apa? Iki sakjane hasil pakaryan menungso awake dhewe. Ingkang sampun angsah sih kemuran Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dadi iki mau hasil pakaryan awake dhewe sing oleh sing kemuran Gusti. Lah iki diwujudke anane iki mang wilujengan, tujuane wilujengan apa supaya selamat dimakan bareng. Lek dimakan bareng awak gak lemes energi kan apik enane. Iki ngene gak sirih lek gak sirih nyoba regane sego gak ngono ngene modal kabeh. Mboten sirih Mas, niki mareki. Mareki lah iya. Terus apa meneh iki ana Lah kalau ingin berarti nek lo ningali ten video niku kan sampai nggowo-nggowo nyuwun sewu Mas Gusti Allah. Nah kalau ningali niki kan kita makhluk manusia semuanya ini kan Tuhan itu kan bukan hanya milik perorangan, bukan hanya milik 1-2 orang aja, tetapi Tuhan ini kan milik semua makhluk kan mekaten napa. Lek kula tingali malih sampai orang tersebut istilahnya kan lebih mengedepankan emosinya, egonya, emosinya, padahal berarti kan rogoe, sukmoe ataupun ruhnya ini malah dikuasai kali nafsu lah, itu pripun Pak? Kok malah kalah? Ya, wis ngoten niku. Wong iku kan dikuasai emosi ambek nafsu. Justru wong sing ngono iku sing ado maring sing kuwasa ambek Tuhane. Dudu moro-moro kudu wong cedhek iku. Iku berarti wong sing ado marang Gustine. Kok nyebut-nyebut Allah. Allah itu maha sempurna, maha segalanya, sumber sekabeh, sumber kapono alam kabeh. Ki mang ya sing nguasane ya Gusti, ki mang ya Allah iki mang le. Aja nyebut-nyebut titik-titik apa murka. Kaya ngerti-ngerti apa, kaya loro. Sing murka iku apa? Iku nafsu arekku dhewe, wong iku dhewe. Ngono lho Le. Dadi apa tidak akan murka sejauh manusia itu berbuat baik. Tujuannya kan baik kan? Memberikan suatu energi positif sehingga di wilayah sekitar ini ada bunga-bunga itu jelas akeh wong alim. Tentrem. Bener.
Nek ana wong sing lara kesel lungguhan ngene iso langsung sehat. Nggih. Ngono Pak Wis, ya. Terus niki wonten tumpeng, wonten kembang setaman. Nah, dupa menika Mbak, miturut leluhur maknanipun sanepoe artinya dupa nika makotan. Dupa lah kukusin. Dupa kukusin. Iki aroma wangi minimal. Aroma dupa iki wangi bisa membuat tubuh kita sehat. Lah nek awakmu lungguh terus ngobong barang sing ambune gak enak. Nggih, Ya. Lah kita kabeh iso buka auramu kabeh lek aku ngene. Lan sekitare makhluk sekitare yo seneng aroma kok enak wangi. Gak mampu kade kecut. Lah kembang iki yo kembang warnane putih apa. Iki kan sangkan parang. Terus hijau, kembang grade dan kabeh sing lengkap iki kembang taman. Iki kan ya kang paring pepadang. Kembang kang paring pepadang dadi istilahnya kembang itu adalah sarining urip. Sarining urip. Kembang sarining. Dadak sarining kapitayan lek wong Islam, dadak sarining iman, kembang sarining urip. Lah lek digawe nang leluhur kabeh utawa leluhur sing wis itu, dadak sarining iman, kembang sarining niat ingsun kirim donga dumateng marang almarhum si A. Ketrimo. Iki ambek mbak. Dene kang asal saka bumi, bali ana bumi ning bumi kang alus. Dene kang kesakan saka geni, bali ana geni. Ning kudu geni sing ana pawuhan, geni ning geni roki lapi. Yaiku geni kang halus juga. Dene kang asal saka angin, bali ana angin ning dudu angin ulur-ulur, angin puting belum tapi angin sing halus. Ya pernapasan ini. Dene kang asal saka banyu, bali ana banyu. Dudu banyu hutan, banyu kali sing geger ning banyu Purwitasari yaiku banyu suci. Dene tegese banyu Purwitasari ku banyu panguripan, lan banyu suci ku sing ngiseni urip. Banyu suci. Dadi tegese ngono iku istilahé supaya leluhur kabeh iki mang kasedan jati le. Oleh papan kamulyan kang sifati langgeng yaitu papan kasampurnan. Iki kabeh iki donga le. Iki kabeh iki mendonga, iki kabeh mung kitab Jawa. Masa iki ya kitab Jawa. Ana manahe kabeh. Iki ibarate kaya mie. Mie lah kok panjang. Nyuwun supaya pinaringan umur kang panjang. Lek mamiti. Timun ya itu ademe. Ana ayam. Kabeh ana lambang iki bagete kabeh itu lambang ana dhewe. Coba ana iki kan cerita mang banyu Purwitasari ya banyu suci, banyu bening iki mang banyu panguripan. Kira-kira awakmu lek gak banyu ya apa? Aja sesuwe sedina ae. Minimal ya luyu. Lek seminggu gak ana lunas. Ah, betul ya. Kan memang dalam tubuh manusia sendiri kan bisa dikatakan 80 sekian persen kan memang unsurnya itu adalah air, Mbak. Iya benar. Ya memang jangan tubuh manusia, bumi pun 88% itu air. Ini pun ada angin juga ada air. Sama gak ada air loh, buat gimana? Dan iya lah garing ada unsur air, bumi 88% air. Dapat makan. Menunjukkan rasa syukur kepada Gusti Kimang. Kita diberi bumi, diberi air, diberi angin, diberi udara dan geni. Nah, itu tiap hari itu harus mensyukuri. Mau denang geni. Ingsun amuji puji sarining bumi. Kula ngaturaken matur sembah nuwun Ibu Bumi. Ingsun amuji puji sarining lae kula matur sembah nuwun Bapak Angkasa. Ingsun amuji puji sarining kula matur nuwun dumateng Dening Roki Lapi, angin lan banyu sak pituruté.
Lho lek wong Jawa kabeh utangi turu wis matur suwun. Matur. Gak meneng-meneng mara ngidek bumi jog-jog sak enake dhewe ngono. Dadi kabeh duwe ana etika, ana sopan santune. Nah, leluhur awake dhewe kok sudah mengajarkan sopan santun, sobo sita tata krama. Sehingga para leluhur kita itu menjadi manusia yang benar-benar paripurna. Orang yang benar-benar apa? Mencapai sebuah titik kesempurnaan. Sempurna, kasampurna. Lah mulakno kawruhe wong Jawa iku kasampurnaning dumadi, ajar kang abadi, yaiku sangkan paraning dumadi, balik ajar kang abadi. Nah, sangkan kesangkane sapa-sapa iki ana terbalik ya, balik meneh nang Gusti. Gak angel-angel. Bener lho ya. Nah, niki terakhir nih Mbak Kiyo tanggal penutup Mbak Pri ini sebagai tokoh sesepuh untuk mungkin ada satu pesan dengan kejadian kemarin itu supaya tidak terjadi pergolakan dan sebagainya, pelaku budaya, teman-teman dulur-dulur paguyuban adat dan lain sebagainya supaya tidak terjadi gesekan persinggungan karena terjadinya kejadian yang viral kemarin itu. Pesannya Mbak Pri, monggo Mbak. Iya bisa. Kanggo kabeh sedulurku kang ana Nusantara, uga ana ing donya kabeh gimana. Aku njotul. Nek ora ngerti takono supaya ngerti. Lek wis ngerti ya amalno. Dadi menungso iki duweni sifat sejatine kahananira kuwi ora ngerti lan ora weruh. Sarana ora ngerti, mula wajib nira takon. Lek ora weruh belajar. Tapi lek wis ngerti lan weruh amalno tularno. Sebab apa? Sejatine kahananira kuwi owah gingsir. Tegese owah gingsir itu gak duweni pemikiran dan sifat sing langgeng. Saiki iso juga awak omong-omongan mbek Mbak Pri mantuk-mantuk. Kok mari ndek dalem Mbak Pri kok omongan apa ae. Bisa juga. Tapi yo iku urusane dhewe, resiko tanggung penumpang nggih. Sebab menungso iki duweni sifat sejatine kahananira kuwi wuta. Tegese wuta iki ora ro picek. Sarana wuta mula nira kuwi bodho. Wong sing gak ngerti apa-apa sing picek mesti bodho. Sarana bodho mula nira kuwi ngengkelan. Wong sing bodho mesti ngengkelan. Apa sebabe? Sebab wedi diruwi bodhone. Wong bodho mesti ngengkelan. Sebab apa? Nek gak ngengkel waduh lek aku gak ngengkel malah diweri bodhoku. Padahal tak tambah bodho. Wong kang ngengkelan wong sing apa? Wong sing kikir. Wong sing kikir wong sing medhit, wong sing medhit wong sing kuwatir. Wong sing kuwatir wong sing gak percaya. Wong sing gak percaya nang sapa? Nang pribadine. Lek wis menungso iki, lek wis gak percaya marang pribadine, apa meneh marang Gustine. Berarti menungso itu tidak bertuhan. Ciri-ciri khas orang yang tidak bertuhan iki mang ya wuta, bodho, ngengkelan, kuwatir. Lah supaya gak ngono, sejatine kahanane ora ngerti belajar. Lek gak ngerti meneh pitakon nang sapa? Ya nang kanca utawa nang sesepuh supaya dikek wejangan sing bener. Lah lek wis bener ngerti gak mungkin menungso iki mang sampe nglarani sesamane, contone kaya nyepaki ubur rampe, nyepaki cok bakar. Lah iku dianggap ae kayak sementara iki wong gak ngerti le. Gak ngerti, muga-muga Gusti maringi pengertian lan kesadaran supaya tidak diulangi. Ya, supaya gak diulangi. Dadi kabeh iki mangae ayo kabeh ae aku njaluk sing sadar, sing sabar, sing tawakal, sing rila, sing narima lan temen. Nah, iku ae teko Mbak kudune sabar, tawakal, rila, narima lan temen. Lah lek wis menungso duweni sifat kaya ngene kabeh iki enak pun gotong royong. Wah, enak-enak wis. Seduluran iku enak kanggo selawase. Lek wong wis ndek pengertian iki. Ngono le tak kira tak tutup teko ngono le ya. Ya wis ngono wis. Rahayu, rahayu, rahayu. Ya ya.
matur sembah nuwun wedharanipun, matur sembah nuwun sampun disukani pitutur ingkang sae bab masalah sedanten niku wau. Mugi-mugi napa ingkang dados dialog kita sageta ketrami, sageta dados pembelajaran dhateng kula secara pribadi terus kalian dulur-dulur ingkang sampun ningali acara menika Mbah nggih. Ya, ya pada Matur sembah nuwun. Demikianlah dulur-dulur. Terima kasih. Sampai jumpa di konten kita berikutnya. Mudah-mudahan amat sangat bermanfaat. Joyo Joyo Wijayanti. Matur sembah nuwun. Rahayu. Rahayu, rahayu, rahayu. Aku dewe kang namae nandang bronto kadhara sambat sambat sapa